Ndara Janaka wis ketingal medal saking pesanggrahan. Mala sapa? Wong tuwa ki nek omong klerak-kleru. Mongko kula kok weruh sampeyan nganggo kalung sekar melati. Niku katandha nek sampeyan pun pinilih dados senopati Den ning satriya kapatah dados senopati niku mesti atine bungah jer menika sing digayuh ning kok kaya mboten ndara sagedhagan menika katingal rengu pasuryanipun wis dadi senopati kok suntrut guayanipun menika wonten menapa? Ngabdi Semar nyadung dawuh Den. Kowe mau krungu ora to apa? Surat mawurahan manengker gumuruh. Wadyabala Kurawa wis ngetoni senopati. Oh iya. Kowe do ngomongi kok. Apa iya? Kandhane kok ngeyel. Tarungoke sing madeg senopati Begawan Durna. Mula Ndara terus kekalung sekari nunci mbok menawa dipilih karo Sinuwun Prabu Ndarawati samapta ing dadi sawika ing diri mungsuh gurune dhewe. Oh, piye? Iki pancen ya perang suci tenan. Ha iya. Gong. Kok meneng wae. Iki nganggo gara-gara ora. Wah, jan diwasaku nyiapke catetan lali janjine. Iku bengi ora entuk nganggo lali janjine. Empan nggawa papan. Nek lakone kowe dadi rol ngono kae, bagong gugat. Gojek sak karepmu ning ngene iki ya kala-kala iki ngonceki cerita. Waduh. Nah, ya iki mangsane perang Bratayuda. Bratayuda? Yuda. Yuda ora wuda. Tak parani nek wuda. Ngawur kowe nekat semenan. Bratayuda. Mestina ngetoni senopati Begawan Durna. Wah, lah gleleng. Ha iya. Kaya kono iki ketoke kaya ana ampuh-ampuh. Ayo sing wis ra ana sapa wae? Sapa sing ra ana? Ayo ka Sang Begawan Bisma wis seda. Senopati Ngastina pirang-pirang sing wis do Kurawa iki semengkari pira? Sedaya kabeh mati karo Ndara Janaka, Ndara Werkudara mongko nek karo Ndara Werkudara temandang karya. Wah, kaya dewaning Antaka. Maksude dewaning pepati. Ndara Werkudara nggawa gada Rujapala glundhungke ngono prajurit 850 mati kabeh. Kuwi entuk kurang ora 850. Cacahe ngono lho. Ning kok Ndara malah sungkawa. Lah enten pripun? Enten apa kok sungkawa sing dipenggalih napa awi dionceki bareng-bareng kali Semar. Senopati pun didhep Wadyabala pirang-pirang kok sampean malah sungkawa niku. Monggo senopati niku wajibane perang. Lah kok malah susah niku lek arep perang pripun? Nek ngepake jaya kawijayan, aji japa mantra, marai tumpang soh nggih sampean ngatek aji nek sampean nandang susah. Ora kena susah. Ora kena sungkawa. Kudu seneng atine. Ala becik bener luput pasrahke karo sing gawe urip nek cara kula ngoten. Gus Ndara jumparing dawuh napa Den? Lah kok malah tingkem netrane bareng kula cedhaki. Napa kula pun mboten manganggep Semar niku manganggep kaya gedhog-gedhog biok sing tanpa gending. Sing gosok nggo gusah manuk ting krompiang omongan kula mboten manggagas sithik-sithik. Ngoten apa pripun? Nek pancen wis ora digagas mboten napa-napa, ning rasah susah teng arepe Panakawan, ora usah mel-melu karo Semar. Kula niku wis pirang-pirang sasi ora bali mergo melu perang kok. Kula niku nek weruh bendara susah niku mangkel. Kaya-kaya lek kula ngomong niku mboten enten gunane. Pun mangtutuke le susah. Mangtutuke le sungkawa. Pirang dina le ajeng sungkawa.
men prajurit do mati kabeh Ndara Janaka ora rampung gone Sungkawa monggo kula wegah ngurusi wong sedih ngurusi awak kula dhewe bingung Ndara ada apa kok Sungkawa niku enten apa panjenengan menika mustikaning Kurusetra kembanging Kurusetra anggere Ndara Janaka maju ning pabaratan prajurit pirang-pirang biak saknalika do wedi kabeh jemparing tumpangke Gendhewa puncake teng akasa clurut Kurusetra udan jemparing wong 1000 mati kabeh akasane iki kok terus ming pripun niku wah ora sumbut karo le metu nganggo kalung kembang dimadhek Senopati do surak-surak kabeh ore Raden Janaka aku barang tekan iki teng arepe Semar Konjur enten apa Gus Dus ora panah ndasmu Gus kok dus ora urupe ku alik terserah ora arep piye-piye dielekke wis ora iso nek ora aku ora rampung kok heeh kowe pinter ya Tru ah iya kuwi ngapa ya kuwi kok dadak nyempit kembang bareng arep modar wis tak andel modar syarat iki mbok menawa kowe arep kepanah cengelmu kuwi ora meneng wae kadangipun Kakang Yayi Arjuna kena ngopo si Adi kok nganti susah pun Kakang kuwi nalindring Ndarawati banget nggone tresna kelawan si Adangipun Kakang Yayi Janaka wis mako banci terus banci dengkulmu ora anu sapa sih sama bojone Ndara Janaka sapa Parmi Sembadra heeh Sembadra bapakne kula eneng apa bapakne kula kok kendel wae apa ya Wara Sembadra kuwi salah apa aku kleru bapakne kula ora masuk to Sri Kandi wis trembling ya ah iya Sri Kandi Sri Kandi tobat panjenengan iki menapa lho Kang Mas pangeran panjenengan iki menapa ing ngatasi maju wonten pabaratan kok panjenengan menika mboten gadahi jiwa satus mangaten menika mengko ngambil lingsepipun prisani dening piyai kathah kula aturi paring dawuh pangeran kula aturi paring dawuh ora masuk sapa ya Gong Ndara Werkudara kok kaya bojoku nek nguyuh wak tempiling ora maune kon ngeterke nguyuh malah digusah lho digusahke karungoke saka njaba wah aku kok ngalih iki jan suarane ngono kuwi kok kuwi ora wah kaya bis wah jelampor Jlamprong. Wah, adikku bocah bagus. Aja sedih. Yen kowe sedih aku melu sedih. Jaroko. Wah. Jaroko. Kurang gede. Wah. Rada antep sithik. Wah. Gede sithik to. Hah? Gede sithik wis ra iso. Dutel-utel. Mune piye. Aku akon gede sithik. Ora iso. Dutel-utel. Iso kok. Kadangke kowe cucul cengelmu ora. Dutel-utel ya ora piye-piye. Awe ora tanggap ping sama mbok jajal dombeni plik kita. Wah. Orang yo kualek kok. Bagonge. Anu Ndara sapa Ndara? Gatotkaca. Oh ketok itu. Oh, Abimanyu, Ndara Abimanyu sugeng meneh. Oh iya. Krungu.
maling. Ora ngrego-ngrego to, Gong. Kanjeng Rama klengeng putra ing Tanjungan Nom Abimanyu. Rama kula aturi nyusul wonten ing peperangan. Rama kula aturi nyusul wonten ing peperangan. Kula kabuping Rana Madyalaga Kanjeng Rama kula aturi nyusul dhateng ingkang abdipun Abimanyu. Ingkang putra rinanjab dening para sata Kurawa Kanjeng Rama. Petro tunggu sembrono mudir aku nek kelingan Abimanyu rasaku isih kaya dicocok bojrolungit kowe ora ngerti sing tak rasake apa sebabe aku meneng wae. Lah kok dadi kowe nyuwara kaya suarane Abimanyu mak tratap pikirku. Sing ngakon niki sapa? Gong, wo setan iki. Gong, kowe malah ning angkringan iki apa? Lagi pesen es teh. Iki lho masalah apa? Ora ngopo-ngopo. Kowe iki watil mudhar iki lho sing ngakon suarane Ndara Abimanyu mau sapa? Aku kowe manut. Iki nesu tenan Gong, aku wae iso ora nek nganti ora sida dadi senopati kowe tanggung jawab. Mundur. Piye, Mas? Kakangmu Petro kowe ora percaya ndase. Oh, ini ngarep dipecah. Nah, pecah ndase mudhar ya, Nyuk. Kowe ngarep dipecah ora. Engko didum ae dipecah. Kaya celengan. Ngeten, Petro mboten lepat. Petro ora salah mergane. Sampean ya susah. Sampean nek susah terus kabeh ya melu susah. Bapak nika mang delok, mang menoleh. Bapakmu turu. Mer. Hei. Wah, antil sirahmu. Gugah wong tuwa kok nyuwara sro banget ning kuping. Melek. Iya melek iki. Lagi entas e. Mau ya merem e. Ndara Janaka nesu. Sebabe Petro mimba Ndara sapa? Abimanyu. Nyuwara Ndara Abimanyu Ndara Janaka kaget. Terus Petro ditutuki sirahe. Sing ngakon nyuwara Ndara Abimanyu wis ora ana. Iki nek krungu tembung Abimanyu kowe nangis kok dadak nyuwara padha Ndara Abimanyu. Apok. Kowe meneng bae apa? Aku urusanmu. Iki anake sapa ya? Ambu. Oh, iya udah anake Semar terus. Iya. Nene tekan sesuk-esuk wae udah anake Semar. Iya. Semar ngopo-ngopo rasa ditulungi. Ha iya. Mun kon jukuke wedang rasa jukuke wedang. Iya. Aku ora dianggep anak kok. Petro, dalem sesuk meneh ora kurang ajar. Kowe isih kelingan. Abimanyu ora wujud wong. Abimanyu diranjap dening Kurawa. Nanti wujude kaya landak. Nggih. Kula yo kelingan. Kula niku saya ndak kelingan yo isih nangis. Kowe yo weruh dhewe. Kula sing gotong kandhane. Ya iki ngajar Abimanyu rasane. Isih kloro-loro. Wis Petro. Ijo meneng ora iki? Antel kabeh. Ora ana sing motok babar blas. Ono yo nangis. Kene yo nangis. Semar yo nangis. Sapa sing ora nangis?
Mbok mikir. Oh, wis senengane ora. Iki mangsa peperangan. Ora sak penake dhewe. Sampun cekap semanten, Ndara. Ampun diterus-teruske. Iya. Semar. Non Semar. Mar, hei. Engko nek kendang aku pecah piye? Diwakiske. Setan ora. Wonten dawuh aku wis pinatah dadi senopati. Dina samengko mangrurah satru murka Semar. Nggih. Jenengipun ning senopati ngestina dudu wong bahen-bahen. Main bahen. Ora ya kejaba mung guruku Begawan Durna. Nggih. Guru sampean. Iya. Mula aku kudu wani karo Kanjeng Bapa Penemban Durna. Mengke nek disetrap pripun. Mergo guru niku main ngelmu datang panjenengan. Sebab niku nek mboten menggok ngiwa. Mengke saya adoh. Terus? Ora nyambung. Andel ora. Kaya wong top-topo kae. Ayo mengkari sithik matane, Gong. Culeken. Wus. Mula kang sangka kuwi dina samengko tata-tata samapta ing gati sawijining diri. Yen ana laku ning prajurit aja wedi kangelan mengko kowe tak paringi priksa. Ketapno prajurit ing ngombyong laku ning senopati saka negara Ngamarta Kakang Semar. Surak mawurahan manengker gumuruk jambuing prang madaning Tegal Kuru Kasetra nenggih prang Bratayuda jaya binangun Senopati negari Ngastina Begawan Durna nalika semanten nitih kreta sarwi angubal-ubal jemparing madaning Tegal Kuru Kasetra mula Trisang Arjuna sigra madheg wonten ing satengahing Tegal Kuru Kasetra nenggih Nalendraing Pancala nggih anggir Arjuna kula kemawon nggih. Kula ngertos anak kula Madukara nedheng dados senopati mila kula boten wantun nungkak krama kaliyan panjenengan. Jejering senopati madheg wonten ing pabaratan menika panguwaosipun nglangkungi Nalendra. Kanjeng Paman sampun kados mekaten kula ingkang putra piyambak mboten. Krana anggen kula matur kados mekaten menika kula namung badhe nyuwun palilah kados menapa. Menika ingkang kula antu-antu menika ingkang kula enteni saben dintenipun benjang menapa Kurawa menika ngedali senopati wonten ing kapatah dados senopati Begawan Durna. Kumbayana menika kaliyan Sucitra ngigit-igit panjenengan lenggah sampun ngantos majeng wonten ing pabaratan menawi dereng mireng ingkang bapa ing Pancala kapupuh ing Rana Madyalaga nggih.
bakal iso ngembari marang panguwasaning Begawan Durna. Aku weruh kringkiamu Janaka, aku weruh kringkianing Werkudara. Aku ngerti kringkianing Puntadewa. Ora ana yang bakal bisa menang karo Begawan Durna. Sampya Pandhawa 5 bakal tekaning pati. Kocap kacarita. Sumbar manguwuh sang Begawan Durna. Rumaos unggul kalawan ingkang putra Negaraden Janaka. Dadasakula mangke kawis tinggal. Surak mawurahan manengker gumuruh. Sang Yapara Wadyabala sami aluk yen to Aswatama mati. Parandene mangke sesarengan sami aluk Aswatama tekaning pati parandene ingkang dumugi tapani pamirengipun Begawan Durna. Tanah sanes kejawianmu ingkang putra pun Aswatama mati. Mangono pangudas maraning para Wadyabala. Aswatama mati, Aswatama mati, Aswatama mati, Aswatama mati, Aswatama mati, mati tenan, mati tenan. Aswatama! Aswatama anakku. Oh. Kowe anakku, Gen. Kowe kayaku siji-sijine. Begawan Durna tangeh tumindak kaya ngene. Yen ora goleke kamukten karo kowe, Aswatama. Aswatama. Kowe mati linge. Wonten dawuh bapa. Kowe wong bagus. Kowe wong kendel Janaka. Aku bombong duwe anak kowe. Ning nggonmu madheg Senopati. Gregetan nganggo lelakoning bapakmu. Liripun kados pundi? Wadyabala Pandhawa mentala mateni Aswatama. Janaka wonten dawuh apa bener Aswatama mati? Janaka apa bener Aswatama mati? Janaka Janaka apa bener Aswatama mati? Inggih kasinggihan mekaten Bapa. Aswatama! Anakku sing tak tresnani. Werkudara. Lho bapak opo? Aku tak takon karo kowe ya, Li. Aku tak takon karo kowe ya, Nang. Yo. Aswatama mati. Aswatama mati Werkudara. Aswatama apa tekaning mati? Wah.
kabar sing tak tampa kaya ngono. Ning kowe weruh ora? Kowe weruh ora Werkudara? Wah. Aku ora ngerti ning padha alok yen Satama mati. Aduh, Satama anakku. Tekaning mati kowe nanti Cak Bagus Satama kowe aja mati ya Le kowe aja mati Satama tugel gulumu Satama Satama mati ya diri Surak mawurahan manengker gumuruk samya alok yen to Begawan Durna gugur madaning pabaratan sinabet curiga jangganing dening Sang Trusna Jemena tugel tel mestaka dienggo bal-balan dipun soraki sangganing para wadyabala sak Tegal Kurukasetra nglumpruk tanpa daya Sang Duryudana Bapa Durna Bapa Durna sampun pupus Bayu Kandabis mboten nggadhahi kegiatan menapa Rama Prabu mboten mangertos lampan Tegal Kurukasetra kula ngertos nggih kula ngertos ing majeng wonten ing pabaratan Senopati Ngastina Begawan Durna sakmangke sampun kapuwing Rana Madyalaga gugur wonten ing madyaning pabaratan. Kula sampun matur wangsul wangsul pitungane wong perang menika namung menang menapa kalah. Dipun getunana boten badhe gesang malih Begawan Durna sampun titi wanci pinesti telas tulising pandhita ing Sukalima. Kula sampun boten nggadhahi kegiatan. Kula sampun boten nggadhahi kegiatan Rama. Kula sampun boten nggadhahi kegiatan tasih ing Rama ing Mandaraka nggih. Kula aturi lenggah ingkang jejeg anak kula ing dina. Menapa dipun ngendikan Rama Prabu menika menapa kepara saestu lahir batos kula menika wong tuwa. Kula nek matur ora bakal mencla-mencle kaya banyu tumumpang godhong sintring. Kula menika ngrumangsani wis titip daging setampel gedhe setetes. Kamuktenipun anak kula Banowati menika badhe kula totohi nganggo bandaning saya ingkang larang dewi inggih menika nyawa kula. Menika saestu. Prepatukan anak Prabu mboten pitados. Samangke kula aturi nengga wonten ing madyaning Tegal Kurukasetra namung keparenga kula nyuwun wekdal sawetawis. Rama Prabu badhe menapa? Kula nyuwun wektu sedina mawon kula tak bali teng Mandaraka. Kula tak pamit.
Kalistyawati nggih Pujawati. Rama Prabu. Samenika sampun surup surya pinjang-pinjang kula kudu kepengin Rama Prabu sampun ketingal nitih rata Kasinopaten. Menawi ngantos pinjang-pinjang kula menika boten ketingal wonten Tegal Kurukasitra, kula aturi ngasta obor Mandaraka kula aturi besmi. Inggih, matur sembah nuwun. Kula nyuwun pamit nggih. Sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Paduka Rama Prabu Mandaraka. Kula nyuwun pamit titip anak kula Banowati. Titip anak kula Banowati. Rama Prabu kedah unggul madaning pabaratan inggih. Kula badhe budidaya nggih.